Nos. Wonten dawuh Den. Aku gumun kelawan bocah loro kae Kakang. Ingkang digumuni babagan menapa? Yen sahal behar tak tembiling mati Nus. Dilangkai dening ibene behar urip maneh. Kosok baline Kakang. Yen ibene behar mati dilangkai sahal behar iki urip maneh Kakang. Astagfirullahaladzim ya Allah. Dadi bocah loro nek siji mati dilangkai sedulure urip. Oh iya Kakang, astagfirullahaladzim ya Allah. Lajeng jenengan pripun? Aku ora wani nandingi Nus, amarga apa? Yen tak tandingi ora-orane tenagaku bakal entek kaya ngono kaki. Aduh kan kepiye menika kaya kuwi ya. Piye iki peng nang koyo iki peng kowe nek cara kowe kepiye peng? Pengen mulih Hah? Ibange beli ibange. Yo nyatane mu bayarane ora minyong bayarane. Ora temen ipeng. Masa bodho Batasari iki sepokoke. Dadi jenengan menika mboten saged ngadepi dening laring kalih kala wau. Oh iya Kakang. Lanjur kesane pripun? Amarga bocah loro kae iki dudu menungsa Janus. Dados menika sanes menungsa, dudu menungsa Kakang. Yo menter. Ning Gunung Tidar kuwi nggone angker, gawat kalibat-libat. Ngoten niku. Nek niku dudu menungsa, kula niku percaya. Nanging kae dudu jin setan priplayangan Kakang. Pripun? Kae kuwi dudu jin setan priplayangan Janus. Lajeng napa? Aku ngerti dhewe Kakang. Iki ngene Nus, nggih pripun? Yen aku nandingi kelawan sahal behar kelawan alip behar. Ora kelakon aku bakal menang, bakal entek tenagaku, ngerti ya? Aja maneka aku Nus, rayah wong pira. Iki ora bakal bocah kae iki kalah iki kaya ngono Kakang. Aduh, lha iki kepiye kene kaya kuwi aduh. Monggo jenengan kuwi usahane wis pirang-pirang ngoten niku kok ngadepi bocah loro jenengan kok mboten wani niki pripun? Nus, pripun? Sing bisa ngalahke bocah kaetan liyane kowe ora ana. Sing bisa ngalahke nyong. Lah kula niku duwe kasekten apa jenengan kok aja ngawur jenengan. Kula niku sing penting niku werek urip iki ora butuh kasekten. Ora butuh kadedayan, sing penting kula uripe werek kaya niku pase gedhe kaya niku kula niku. Mboten butuh nyebabaken kasekten iki ora butuh. Ning iku temenan Nus, ingkang bisa ngalahke iki kowe Kakang. Iki wong apa sing arep mateni nyong ora ketara kok iki. Iya pancen dendam. Kaya kuwi ra. Jenengan kuwi nek sengit karo nyong ya sengit ning aja aku dipakakake wong men mati ra. Iki temenan Nus. Ingkang bisa ngalahke tanliyane kowe ora ana Kakang. Merga kae iki dudu menungsa. Lah nyong ngalahne kepiye wong jenengan mae kalah ya jar. Aja kuwatir Kakang. Aku duwe panemu. Kae bocah loro Nus, yen mok buntel sarung kalah karo kowe. Ingkang bisa ngalahke tanliyane mok buntel sarung ora ana Kakang. Sarunge kula niki napa? Iya. Aduh apa temenan sih ya. Dadi nika bocah loro kalahe tak lebokake sarung. Iya Janus lebokno sarunge kowe Kakang. Kae mengko bocah loro bakal kalah marang kowe. Niku saestu napa Den? Iya, maju perang Yunus. Iki apa temenan arep mateni nyong ora ketara sik bocah. Dadi ngene Den, kula percaya kali jenengan, mergo jenengan iki wong jujur ora kaya Sesu Bakir ngoten niku. Nek jenengan ngaten kula nggih saguh nggih saguh maju perang nggih tapi yo kuwi Den sing jeneng wong perang niku ora ngiringet kabeh kok awake lara kabeh kuwi kudune pijet kudu wadus kuwi wetenge ngelih menawa kok nek nggih gawe marung ora duwe dhuwit piye
Lah karepmu priye? Nyong gelem maju tapi paling ora ya 700 koyo kuwi. Oh, kaya kuwi nggih. Ya wis njaluk sepira-pira asal kowe gelem mangkat. Kowe bakal tak paringi sak njalukmu. Aduh, duasane 700 kok. Mene njaluke 2.200.000 kaya kuwi. Nek kurang tak tambahi. Nun, nek kurang tak tambahi. Saestu napa? Iya, nggih, Pun. Nggih. Yen duwe pendoro kaya iki seneng arane. Ane sip Bang. Dadi kula kedah nyekel kelawan lare kula wau. Oh iya cekelen nos, cekelen buntelen sarung Kakang. Sampeyan bakal ngerti sapa sayektine kae. Amarga kae iki dudu menungsa, iku ya ngono nos. Sawangen aja nganggo mripat lahirmu. Sawangen mripat batinmu. Kowe bakal ngerti sapa sayektine bocah kae. Matur nuwun, Gus. Mas padha katone sasongko gemenyar lah mulane simulane iki jebul dudu menungso ora ana menungso ayang-ayange keris ora ana hanya Subagir iki pinter Subagir menungso ayang-ayange kok keris. Ya bener bae, lebokake sarunge nyong si ora betah. Iya rasaken. Kowe sapa jenenge? Aku Ali Behar. Ali Behar. Iya. Saiki gelem mangklih keris apa ora kowe? Aku iki menungso, mangklih keris apa kowe ora ngandel? Kowe iki keris didadekake menungso dening Kaki Sabda Balon. Iya apa ora? Aja ngapusi. Ceranus ora bakal mau ngapusi kowe kena ora bakal. Encah kene kok. Saiki ora gelem maklih keris maneh rasakno kowe. Ayo. Karo iki kok ya wong kok amas temen iki. Ceranus kesembarangan. Nus, pripun? Saiki kowe aja melu-melu semingkira ora 700 kok. Tambahi wong arep tambahi napa? Jajal anggar nyong ora perang duwite jaluk beli. Temenan. Saiki kowe semingkira, maaf, kowe mangki keris. Besok ora saiki apa dene? Oh, kelakon juwing-juwing kowe. Ayo ladan.
Aku aja mok buntel sarung kaya ngene Kakang. Aku ora kuat nyangga sarungmu kaya ngene kok keramati gedhe temen. Kowe kok karo kok ngentut napa jan aduh. Aku culno ora ngurus. Saiki kowe gelem dadi keris kowe slamet ora kowe bakal cilaka. Ora bakal dadi manungsa, ora bakal dadi keris. Sampurna uripmu ngerti kowe. Nus piye? Kowe njaluk pira tak wenehi nus temenan nus. Sepiro-piro wae sak njalukmu sak kecapmu kowe tak paringi kuwi kaya kowe nus. Iki apa saka duit apa priji ya? Nek aku njaluk duit padha karo aku ninggal kewajiban. Kewajiban mongko aku melas dening Sesu Bakir. Kewajiban karo katresnan. Ki kok abot kabeh tenan. Ora usah pikir-pikir tak wenehi 3,5 juta. Jelas. Genah kuwi arane genah duwite. Duwite genah. Ora usah gegel kok. Duwite wis genah. Ngene sih mumet-mumet gitu kowe. Apa duit 3,5 juta nyong suka lunga. Satriya kuwi gedhe kewajibane. Ya duit ya apa? Duit kuwi ya, kuwi duit terus, tapi nek kewajiban durung mesti. Aku dipercaya kalau bendaraku Sesu Bakir kaya iki durung mesti 2 tahun pisan durung mesti. Tapi nek duit, ya duit terus. Ya suku kewajiban lah, timbang katresnan. Wis ora ngurus apa kowe. Ayo. Iki ngapusing keris duit ora ngadil lah. Aduh, nus aku colo gelem angkle keris apa ora? Ora rasakno, iki wis aku anut karo kowe nus. Ngandel apa ora? Ingkang bisa ngalahke taniyane kowe ora ana, Kakang. Manggriyen sabar. Bab kowe iki rubuh-rubuh kaya ngene. Niki rawuh ali birar niku weling kalih kula. Oh kaya ngono nggih. Lah ulinge kepiye Enos? Aku gelem mangklih keris maning Nos. Ning ana wajibe 3,5 juta Nos. Kaya niku. Sing ngomong sapa mboten ngomong niki weling lho niki. Weling. Niku amanat. Sinten tiyange niku ninggal amanat niku jenenge wong sing ora kena dipercaya. Lah amanat iki kepiye? Aku gelem mangklih Krisnus, aku ana wajibe 3,5 juta. Njaluk pendaramu Sesu Bakir Nus. Bisa. Niki amanat iki. Sing naringi amanat iku keris ngoten niku temenan. Ngesok tak jak nyate. Nyate. Sinden mangkep nyate bareng karo nyong. Kuwi yoga nyate bareng karo aku.
ning bayar dhewe-dhewe. Jasa kakak yo kowe. Iki temenan kakak, yakin demi Allah, demi Rasul. Iku temenan nggih, sumpah saya itu. Niku amanate ngaten, njaluka dhuwit Sesu Bakir Nus. Iya Kakang, ndak paringi 3,5 juta. Kelakon sandale anyar. Nggih, matur nuwun Den. Badhe maringi pinten? Tak wene 3,5 juta. Ning iki utang, mengko bar bodho ngarep ya Nus. Ketimbang tahun ngarep saka saiki 200. Lumayan loro kabeh. Durung mesti nyong ketemu karo sampean, durung mesti. Lah wong 2 juta, 3 juta setengah tahun ngarep ya nek ketemu lah nek ora. Lalen opo? 210 sing penting sakniki kontan sakniki. Pancen rezeki ora kena-kena pancen. Rezeki wae angel. Dari siji Kakang. Kok bare bodho ngenane. Aja kuwatir Kakang ndak paringi kowe njaluk apa. Njaluk apa ngutang. Namane kok utang. Iya Nus aku tulungono Kakang iki demi Islam ana ing tanah Jawa. Nggih, matur nuwun, Gus. Kebeneran aku iso ketemu karo kowe. Adikku Ali Behar ning endi? Murang toto kowe. Saiki adikku Ali Behar ning endi? Aku ora nrimo adikku mok sampurnakake dening kowe. Ayo. Enggal gonrene adikku. Ora gelem maringake adikku ning endi papan dununge kelakon makane pati kowe. Wong wis sing sabar, sabar. Wong wis sing sareh kasetene menungso ki wong sing sabar iki kaya kuwi ilmune ilmu pak ora ngerti kowe pati-pati adimu kuwi cilaka perang tanding karo Kethek Canus iki adimu ki wong luput ngerti kowe amarga ngadang-adang kelawan Sesu Bakir. Sesu Bakir niku nek ora diridhoi dening Gusti Allah ora kelakon tekan kene ngoten niku ngerti sampean. Niku bakal nyebarake agama Islam ngoten niku agama ingkang lurus ingkang diridhoi dening Allah ngoten niku nek mestine ya sampeyan ya ora bakal wong sampeyan ke bangsane jin burau kowe kok ilmu setan karo ilmu ning Allah ora bakal ilmu ning setan menang ngoten niku menang Nus apa aja melu-melu bab perkara iki ora ngurus sing penting sampeyan gelem mangklih keris apa ora? Lho, sing keris ki sapa? Kowe. Ayo. Kowe iki keris
kowe kon mangklih dadi menungsa dening kaki sabda palon Ismaya Jati. Yen gelem mangklih keris laman ora gelem mangklih keris kowe tak ajar dening aku moran toto rasane sing tak ajar kowe. Aku wis kalah karo kowe Kakang. Kalah karo kowe. Aku arep ngapake aku amuk, Mus. Tinimbang aku ora kuat mambune sarung kaya ngene temen. Aku gelem mangklih keris, Nus. Aku gelem mangklih keris. Ning aku aja dipulasara mebuntel sarung kaya ngene, Nus. Kowe arep mangklih keris? Iya, Nus. Nah, iki ngene ya. Kowe ora tak pulasara, ora tak ajar, ning kowe kudu anut nyong. Anute kepiye, Nus? Mangklih keris mengko. Oh. Nek pendaraku Subagir mrene. Lho. Karepmu kepiye? Kowe ngomong, Nus, aku gelem mangklih keris, Nus. Aku njaluk dhuwit 500 kowe ya. Agune, ngono. Ngono. Lah mengko kowe duwite tak jalukake Subagir. Kowe ngomong kaya kuwi engko ya. Nek Subagir mrene, aku gelem mangklih keris. Ning ana duwite 500, duwite tak penake Janus kaya kuwi ngono. Mumpung Syekh Subagir ora nang kene, kuwi kowe. Kowe kudu anut karo nyong. Kowe ngomong nek Subagir ning kene njaluk duit 500 nggih upah Janus kaya kuwi ngerti kowe. Wong iki kudu jebut nang ono. Syukur sangat gagal. Kowe iki ngirangake wong tuwa kowe. Lah mbok ngomong, Nos bendaramu nang mburine kaya kuwi kok. Kon awet wau kok wis. Dadi keris kowe kon mangklih njaluk dhuwit 500 ora. Ngarang sampean. Jarene kuwi keris gelem mangklih nanging njaluk dhuwit 500 jare sapa sampean aja ngarang sik kok. Geblek kowe dian apa?
Yen tak pikir-pikir kowe arep meres nyok. Sing meres ki sapa Den ya Allah ya Allah. Iki mboten ngomong aku iki ora ana rundingan kowe. Temenan. Ya aja kuwatir Nus, tuasan kowe tak gawakake 500. Pun butuh mriki. Kula butuh setoran. Mekar ngoyok-oyok terus mekar. Sing ora Nus kowe. Ya wis aja kuwatir Kakang. Apa kang dadi panjalukmu tak turuti. Tapi aja berbodho ora. Ono bodho wingi ora. Ayo saiki karepmu priye sahal biha. Oh iya Raden. Saiki aku manut marang kowe aku ndak mangklih keris ning aku njaluk pangapura. Yen ana duka ning kaki Sabda Palon masa bodho kowe. Aku ingkang tanggung jawab. Nggih, matur nuwun Gus.